Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun guyu lan ampun ngrungokke. Wong urip ning alam donya iki sing penting mung siji, napa bapak-bapak ibu-ibu namung ambekan. Guyu nyepelene ambekan sampean. Sing penting ambekan. Tegese ambekan mlebu metune kudu enek isine. Apa sing dilebokne, apa sing kudu ditokne? Meno. Iki jane ceramah penesu. Dados wong iki kudune nglepokne pikiran sing positif, ayo to padha nglepokne pikiran sing positif, di pikiran sing negatif ditokke otomatis lanang karo karo wedok kuwi bisa urip harmonisasi. Harmonis. Minggir, sayang, tunggu di situ ya, Dek. Wong dimen urip kepenak, wong dimen urip sejahtera. Lanang karo wedok kudu rukun sik ning omahe. Besok lan ning omahe rukun mesti ning jabane mesti kepenak. Siji. Wong lanang kudu iso ngobani wong wedok. Aja wong wedok tok sing ngobani wong lanang, ning wong lanang kudu iso ngobani wong wedok. Contone, wong wedok njaluk gelang ya kudu ditukone gelang. Wong wedok njaluk wedak ya kudu ditukone wedak. Kowe njaluk wong wedok ayu tapi ora gelem bondo, bosok wong lanang kuculuk jenenge. Nggih napa nggih? Wong wedok yo meneng tak bacok dasmu kowe. Sayang, sayang, situ dulu ya. Wong wedok iki njaluke ngono, Pak. Sampean pengen ndak nyeleweng, sampean delok wong wedok liyane akhire ayu. Sebab apa bojomu ora tau mbok bandani? Jajalah bojomu mbok bandani, masih lemu, mesti tetep lemu. Contone yo ora ya. Wong wedok ya ngono, lak wis bar dibandani wong lanang, wong wedok ya kudu iso ngregani wong lanang. Macake digawe sapa? Macake digawe khusus wong lanang. Aja ngalor ngidul, macak wedak nemblok-nemblok digawe dolan. Kuwi wong wedok ya kurang apik. Iya. Rumana wae.